Dino iki nang pasar dicegat ambek wong dodol petek langgananku rek. Wis awan dagangane sik ono rek sakno sepi yo wis lah tak tuku siji ae rek. Iki jenenge petek dok-dokan yo rek yo, mari ngono prestoan sampe empuk. Pas bumbu sing wis tak tulis nang video iku blenderan sampe alus rek. Asline lek soto Lamongan iku ditambahi urang pas di blender iku rek. Tapi aku pas gak ndek urang rek yo wis gak apa-apa. Ngene ya wis sewedep kok rek bumbune ditumis sampe wangi yo rek yo. Nek wis petek sing wis digodhog mah aku cemplungno bumbu rek, mari ngono tambahno kuah. Masaken sampe bumbune ngresep rek. Aja lali cemplungno godhog bawang mek sledri rek. Nek bumbune wis ngresep rek, petek iku mau entasen yo, tambahno kuah maneng yo gak popo. Aja lali diincipi rasane wis pas tak gorong, nek wis mari tambahno bawang goreng rek. Oh, ambune wis seger breng-brengan rek. Jane tambah leko, aja lali tambahno pelengkape rek. Ono ndok godhog, ono bihun, ono sambel. Iki ngono garakno kemecer temenan rek. Kate mangan aja lali dikecuri jeruk pecel rek yo, marno tambahno kerupuk. Duh talah temenan iki ngirit gak kate ngandok-ngandok rek.